ana daru nipo wanci wangi ana diwolahang lang jaga Yudhya Bathara Jagat Pangestukara Setyaki lungguh sing kepenak kesuwaken dalem Bapak Prabu Kakang Semar Tatri lungguh sing kepenak lae bregegeg gegeg sanglita sampun boten kirang cekita tunggal menapa ndelboro diwa nembe wae aku kelawan Kakang Semar arep ngrasani Yai Kresna ingkang nalika semana saiki iki meneng barang rampung baperkara lakon sombo juing semune Yai Bathara kuwi kaya-kaya wis sungkan urip ya ora jeneng elok ora maido marang kahanan perkarane sing arane sombo kuwi banget-banget ditresnani kelawan Yai Bathara nanging kudu sirna margolayu mongko sing nate niki Bumantara kabeh mau wis dadi surataning takdir ora perlu digetuni ler sanget Ndrobala Dewa mandar nalika semanten Gusti kula si Bumantara dipun elingaken kalan Ndoro Kresna malah semunipun nesu kalan Gusti kula Prabu Kresna yo baperkara kuwi panjenengan wis tak ngerteni kelawan panjenengan ingsun Setyaki kula wonten dawuh ora kanthi sun timbali munggah kana madyaning penanggilan Mandura napa waduh Kakang Prabu ngaturaken kawuningan kelawan kedrawasan tegese kepiye sampun dumados pranggo jali suta mangkin wonten ing alun-alun bumi Ndarawala Prabu Kresna kan Bumantara badhe tetandingan lho Kakang Semar wonten dawuh mrene padha maju nuwun sewu Den Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lirikin sangi ngalis hari sang mawe gandrung kaya-kaya kimpenan dadi kasunyatan Bumantara tanding lawane Kresna cara Kakang Semar kepiye sampun tinulis wonten ing kodrat lumantar kitab ingkang nami Kresna Yono babate Bumaparwa jamane Sengara perange Gojali Suta bapa lali anak-anak lali bapak niki kudu dumadi nger boten dumadi malah badhe ngawahi kodrat angkara murkane si Bumantara kedah sirna margolayu ingkang mejahi nggih titis Wisnu boten kejawi namung Gusti kula nata Ndarmati Prabu Kresna nanging kondang yaitu Bumantara menungso sing bebayani kabare duwe aji ponco sunyo niki ajin-ajin sing bebayani arep mati sedina kaping pitulir pamane gresi mambu bumi mesti bakal malu yo jati jati satemah nurmala mulane ling ngumbar angkara sasat kaya dene sardulur sing ucul saka kerangkeng niki kudu disingkirake carane nulungi kelawan Nyai Kresna kepiye carane pun kula duweni cara Bumantara bisa pecah mung salte kudu dikanteni kelan anjak
bisa mati mung syaraté kudu dianjang-anjang. Leres sing duweni anjang-anjang iki sapa? Ingkang kagungan anjang-anjang boten sanes kejawi anak kula Dewa ingkang manggen wonten ing Karang Kaendran Dewa Indra. Bolane samangke siji gawe loro gawe ndoro bolo Dewa. Paduka njujuk wonten ing bumi Indrawati kula tak bablas minggah wonten ing kahyangan Karang Kaendran. Kula nemoni anak kula lanang Sindra. Dadi kula ampilane anjang-anjang menika kanggo syarat srana pejahipun Bumantara. Paduka kula tringlilih atine Ndara Kresna langkung rumiyin sumados ampun kesesok tanding lan Bumantara. Mangke menawi anjang-anjang sampun kula bekta monggo kersa. Dadi ngger kaya ngono Kakang Semar bakal munggah ana madyaning kahyangan Karang Kaendran. Nggih. Setyaki dawuh pangandika. Barengan kawan pun Kakang ayo bablas ana madyaning alun-alun Ndrawati enteni haline Kakang Semar. Kanthi srana bebengesan Setyaki. Nggih, ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit Ndara Pradewa. So mirat pian Surya Arsa micil mongop-mongop ning pun saking mukir maratandani yen wis bangun. Maratandani yen wis bangun. Rawuh dumateng Rama Semar ingkang saben keparang rawuh sembah sungkem kula Rama Semar. Baik lai. Bregege guga-guga sadilita melemel Indra. Wis tetampa sakondure padha-padha kula tampi dadosaken jimat. Katuran binarak lenggah kanthi prayogi Bapak Semar. Wis
wis ora kurang kepenak swiji apa Indra. Saged kula wastani Dyanur Gunung Kadingaren paduka rawuh wonten panggenan kula. Sajaipun wonten wigatos ana perlu karo kowe. Dewa Isa. Kangowo pasimanura. Samara pamoring sukma sinu kamaya winah yuing asapi sinimpen telang ing kalbu pambukaning marana. Lain saking liyep wayah ningal para kondo kang maneka warna mestine sliramu wis ngerti bab perkara tembung pranggo jali suta wis ditulis ana kitab jenengane Kresnayana babate Bhuma Parwa jamane Sengara perange wis genah go jali suta bapa lali anak-anak ali bapa arep dumati tur wis dumati lara sanget. Lakang mongko kasektene si Bumantara sasat bisa nggulung jagat. Mulane sombonge magilo-gilo perkarane kedurungan aji Pancasunya. Kena diarani menungso kang luput ing pepati. Ning kabeh mau menungso ki ora ana barang sing langgeng. Kudu ana syarat srana kanggo ngilangake angkara murka. Angkara murkane si Bumantara kanthi srana manjang-anjang. Mulane tak gelak laku kok teko mrene arep njaluk tulung sing duweni anjang-anjang jimating dewa ki kowe. Tak sile sedhela. Rama Semar mandar kalaresan nembe kemawon kula nampi dawuh saking pikulan Sanghyang Bathara Guru. Iki kanthi srana anjang-anjang menika ingkang saged ngecalaken dur angkara murka monggo kula aturi nampi bapa. Thank you.
baktine satriya utama elo mati sumane mayang moyo iki wujude anjang-anjang leres bapa delengane mung sak mrica liru pamane ning ger digelar niki saged ngebeki jagat. Nggih kanthi srana anjang-anjang pejaipun Bumantara mboten ngantos templek wonten bumi. Nggih jalaran pejaipun. Monggo wis tinulis wonten garising pepesten. Kedah mawi srana kados mekaten Bapa Semar. Aku njaluk pamit tumurun marang Arsa Padha njaluk pandonganmu. Injun niki. Anjang-anjang kanggo sarasrana matine si Bumantara. Mulane dadi menungsa aja senengane sumbar. Dadi menungsa aja senengane umuk. Saya-saya Bumantara wani kelawan Ndara Kresna kira kebangeten banget. Ning ya 10 kinapake. Ndara Baladewa kula pun kasil, Dik. Saking gurdo sanggul dinamutu sosang sri iyo jagat yo diobatara jagat pangestungkara wis tumuju arep manggon ana madyani alun-alun Ndruwa timbang sisi kidul surak boto rubuh suwaraning padha peperangan akeh sempalaning kreta akeh batanging menungso nyoto-nyoto sing jenengane peperangan gede butuh pangorbanan Kakang Semar
arep ngilangake dur angkara murka kepiye wis kasembadan gowanjangan jang apa durung sampun derebolo diplu. Sampun. Niki. Kasil kasembadan Kakang Semar sampun. Saiki aku manut kelawan Kakang Semar panjenengan merepeki Ndoro Kresna langkung rumit. Sedherenge ngilangaken angkara murka paduka ngendika kemawon. Dikantini kalian kula. Mangke menawi Ndoro Kresna sampun dipun mertosi, lak tanggap ing sasmita. Yai Kresna, mandeg Yai. Kanjeng langit kelap ngaton lergin sangi ngali sang maweng gandrung sabar Yai wis ora perlu cita kang maneka warna pun kakang wis ngerti kahanan kang digelar ana madyaning bumi Durmati ora perlu getuni lakon iki kabeh wis dadi surataning takdir lere sanget kok Prabu lajeng wonten dawuh menapa ngene pawadulane Setyaki wis genah kita saikine siadhel panding lawan anakmu si Bumantara. Eling. Bumantara ki menungso sing bebayane anakmu lanang dunya jiponco sunyo. Rembak rembuk lawan Kakang Semar. Bisa kasembadan Bumantara temekaning mati mung syaraté kudu dianjang-anjang. Kabeh mau wis dadi surataning takdir, leres sanget dite. Bumantara saged pejah mung syarat aja nganti mambu marang bumi. Prakaran iki kedurungan aji ponco sunyo kanthi srana senjata cakra sing badhe mungkasi gesangipun Bumantara ning anjeng-anjeng dipun samektaken nggir kaya ngono aku manut Kakang Semar. Sarat setono menika ingkang saged jalari ilanging durangkara murka Ndoro Kresna. Aja disawang anak ini sing disawang angkara murkane, kaya bocah bejujag kaya. Wis mancine Ndoro Kresna. Wis mayae. Wis mayae.
Ora kliru Kakang Semeng. Nggih. Satyaki dawuh Pak Gandika. Anjang-anjang iki gawanen Glarana ana madyaning pojok kidul kae. Kepaksa bakal tak untapake nyawane si Bumantara. Muga-muga swarga langgen. Nggih, ngestaken dawuh. Kakang Prabu. Kula nyuwun pangestu Kakang Prabu. Kakang Prabu ingkang sepindah kula nyuwun pangestu. Kula bakal nindaken dawing Gusti kang sinebut amal makruh nahi mungkar. Anak kula kedunungan luput kedunungan angkara murka badhe kula singkiraken. Perkara niki wis kodrat boten saged dipun wiradat jangkaning dewa kudu dadi. Yo. Wis pun Kakang anglilani andumurung marang kersane Yai Kresna muga-muga unggul jurite. Kakang Semar, aku njaluk pamit njaluk pangestu. Sembah sungkem kula ingkang bakal ndayani panjenengan. Sirnakno angkara murka Ndara Kresna. Ayo, Kakang Semar. Jali Supa digelar ana madyaning ngalun-alun. Muntap lirik gerentap ku mejot matoning lati iblis lanat kowe Kresna kowe wong lanang apa banci kowe tak tantang lawan aku endi kaya apa wujude maju mrene Kresna. Wong tuwa ora tanggung jawab. Wong tuwa ora urus. Wong tuwa ora kandung gawe. Kowe wong tuwa sedepa sekilan. Ora trimo patine tulur-tulur. Thank you.
Babah depani Siti Bantara mati eling-eling Bumantara manungsa kang digdaya duweni iji panca sunya tupi mambet marang bumi waluya jati jati satemah tirmala. Iya maju Prabu Kresna meneh. Sono ki pancen ajen-ajen sing mbebayani. Ning aku luwih ngandel kelawan takdir. Nggih. Anjang-anjang semakto ning ngono. Digelar Cakra Bastara sing arep ngrampunge Bumantara. Kocap kacarita nalika semana wis tinesti kersaning Gusti Gojali Suta wis dumadi Prabu Kresna ya ngati ngelaken pusaka pamungkas Cakra Bastara lepas saka drijine kebuat kaya kilat kesit kaya tatip bantring cakra sasat ngungkuli bantring swaraning menungso teratas jadane Buma Nurakasara ya Bumantara kontal nalika semana dumawah pontringan jangan-jangan dadi srana sirna margolayu Bumantara pejah.
Kresna. Thank you.